Ngambali kuwi kok iya. Pandawa musik Cis audio Ahsan production. Kantor Pak Lanjar, mereka memanik Pandawa musik. Bendoro
Yuk, yuk, yuk. Krishna
pun terang guys. Anyarengi rawuhipun para tamu tartamtu menika. Antine ngrambe menika terang benderang lho Mas. Iya toh? Nggih. Alhamdulillah. Kula wau bar video callan. Oh, sering video call ngono kuwi to? Nggih, video call. Alhamdulillah. Ya. Watake ya muga-muga Pripun? gak apa-apa rek nek apa-apa. Anak udan Mas. Lha yo gak maksude karo ning omah ki ngretakne ngono kuwi lho. Kok ngerti? Ha iya ta. Urip ono kutha Pandawa Music Sis Audio Amsani Production biasa. Waduh waduh waduh.
Jaka